Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatiga hati berimani, sehat tertib bersih indah aman, warga taat ibadah, tempat mencari ilmu PAUD hingga kuliah tinggi. Semua tersedia, sarananya umum. Didikan seni budaya, banyak wisatawan dari mancanegeri. Salam damai semua. Ayo iki malah sing asli ngene iki kok, Kang. Iki mau Salatiga hati beriman pasti. Ngono ya Gong, kuwi semboyane utawa apa Gong nek ngarani ke ya sing jenenge apa Jong? Moto. Penyedap. Hati beriman iki artine ya sehat, tertib, bersih, indah dan aman. Didasarkan keimanan lho kepada Tuhan yang Maha Esa, ngono Gong. Wah, jane lok ya truk iya. Sebabe apa? Wargane iki taat ibadahe. Tur toleransine tinggi antara umat beragama, antara agama iki ya ngono ya truk, hubungane karo negara, pemerintah, sesama masyarakat nyatane ya dibangun harmonis. Ngono ya truk, kuwi ya merga Pancasila kuwi mau. Oh iya ya, sijine kuwi wis kondang Salatiga iki tempat untuk mencari ilmu. Ngono ya truk, awit dhisik tekan saiki. Mula terus dibudidayakan luwih maju sak teruse Gong. Ngono ya truk, nyatane komplit tur akeh pawiyatan awit saka PAUD yaitu pamulangan usia dini hingga kuliah tinggi iki, wah maneka warna perguruan tinggi komplit. Nadyan kutha cilik ning komplit ya truk. Lah iya, semua tersedia. Ngono apa wae ayo warna-warna, kowe arep golek apa mesti eneng. Sarana umume ya komplit. Sarana-sarana kanggo kebutuhane warga masyarakat di bidang apa wae ana. Ngono ya truk. Ya nyatane iki Salatiga walaupun cilik ning kuwi representasi tenan Indonesia Gong. Nyatane iki meh sasati Sabang sampai Merauke iki eneng ning nggon Salatiga kuwi mau. Nek perlu mah luar negeri ya komplit. Ngono awit jaman dhisik dadi kunjungan luar negeri iki Salatiga iki jane wis dikenal di Indonesia. Utamane nggon bidang akademis kuwi mau. Oh iya ya, ning supaya iso luwih dikenal neh iki nek gawe kuwi Gong pangeram-eram. Apa truk? Ayo di wisudake Salatiga menjadi kebun raya lah iki. Wah, kuwi saya terkenal. Oh iya ya, ayo. Kebun raya ki mongko nek sing dikenal ki S1 kae lho Gong. Apa? Kebun Raya Bogor. Lah engko terus dimunculke Kebun Raya Salatiga lho, lak wis ketok. Wah, Kebun Raya Salatiga lho. Oh iya ya, kepengin do berkunjung kok kaya ngopo to. Ngono ya, Truk, Kebun Rayane Salatiga kuwi mau. Ya ayo, tujuane ora ana liya apa kok. Ayo salam damai semua sing ana nggon wilayah
laladan Salatiga semrambah ana nggon bangsane dhewe nganti tekan dunia membawa pengaruh kedamaian. Ngono kuwi ya Gong. Ya mula wis dikandhake keta bola-bali nek kuthane dhewe iki cilik ning penuh dengan kebesaran-kebesaran. Ngono ya Truk. Ya kuwi mau Dandang Gula Salatiga. Wah ya hebat iki termasuk ana nggon bidang seni budaya khususnya ana nggon seni pertunjukan Truk. Nyatane nyuwun sewu pemerintah daerah iki saiki wis cancut tali wanda. Ngono ya Truk. Mandegani secara langsung. Dadi wis gampangane iki seniman iki wis diopeni tenan. Ora tegese iki ora seniman kaya jaman dhisik iki berusaha sendiri. Ngono ya. Iso dateng, kadang iso maju, kadang kendul lan sak panunggalane nek pemerintah daerah sing mandegani wis ora bakal ana kendhone kok. Ngono ya dasare fasilitas dicukupi karo pemerintah daerah. Guru-guru piwulange ya tur gratis Truk. Ya tegese iki ora kok beban berat iki ya ora. Lah kuwi kaya ngono kuwi sing dadekke dadi majune iki memang ya kudu ngono kuwi mau kok. Kowe Kutha Salatiga ngono Truk. Sapa sing arep kepengin nggilut babagan seni budaya lho wis ana tempate dhewe ya sanggar ana dhewe lho dikelola karo pemerintah daerah. Nyatane bareng dikelola dibuka iki nyatane ya akeh peminate. Cilik-cilik wis do duwe karep dhewe kok. Apa ya iya ora usah dioyak-oyak iki duwe karep dhewe di bidang seni kuwi mau. Lho, ki lak ora nyono to jebule iki minat cek cilik-cilik iki jane wis duwe pikiran aku pengen iso ngono kae. Ngono ya terus jebule malah iso. Ketoke iki ora iso jek cilik, jebule malah jek cilik iki malah gatekan. Ngono ya justru malah mulang nalika cilik iki malah hebat terus sok gedene kuwi mau. Ngono luwih mumpuni, luwih ahli iki malah saka cilik kuwi mau. Ngono lha iki sing perlu apa, Truk? Sing perlu ditingkatke, Gong. Tingkatke metodene, tingkatke carane supaya iso meningkat iki piye lho. Nek nggon seni pedalangan pertunjukan ya ditingkatke supaya seniman iki pinter bahasa Inggris lho. Ngono ya sebab ngawekani jaman sing bakal temeka iki. Oh iya, gamelan wayang iki ora mung lokal ning wis go internasional, membawa misi perdamaian dunia. Ngono ya, apa iya lho? Iya. Ketoke mung gamelan, wayang benda sing ora urip. Nek anggere wis ditabuh, dilakokke iki iso mendidik ya terus nilai-nilai kedamaian iki ana ning kono kuwi mau. Oh iya ya rasane ya tuntunane. Lah mula kan para seniman lak kudu disangoni nganggo bahasa internasional. Oh iya ya, mumpuni bahasa Inggris syukur ngerti sastra Inggris. Mula kok nalika pentas ana nggon luar negeri ya rasane iki entuk. Oh bener-bener wayange mendunia. Tegese dimiliki oleh setiap bangsa ngono ki mau. Sebagai sarana untuk pendidikan, pengajaran kedamaian iki sangat efektif Truk wayang kulit kuwi mau. Oh iya ya. Memberi warna dunia. Wah iya ya Truk. Lah iya. Kuwi ana nggon pelajarane ngono. Tur dinggo bidang pendidikan ya apik kok Truk. Model pedalangan kuwi mau ki umpamane iki dicake ning nggon sekolahan ya apik kok. Umpamane iki pitrukan ngene iki Semar Gareng Petruk Bagong ki ayo terus murid iki dikon presentasi model kaya dalang kuwi. Ngono ya. Umpamane iki nerangke bab apa lho. Ning nggon pelajaran sekolah. Biologi umpamane ya diterangke. Sejarah umpamane, engko murid kon nerangke sejarah. Nganggo sarana wayang. Engko Petruk Gareng Bagong rembugan perkara ya sejarah bangsa utawa sejarah kerajaan kuwi mau lho. Kuwi menarik.
kuwi dienggo ngono. Akhire memancing murid iki mesti gelem sinau tenanan. Sebab nek kaya dalang kuwi nek ora menguasai ilmune iki tenanan iki ora iso ngomong. Ngono ya. Dadi murid nek kepengin presentasine iki lancar terpaksa ya kudu sinau tenan, menguasai ilmune tenan. Lho. Oh iya ya, Truk. Tegese ilmune iki cemandel tenanan, Gong. Lah beda nek guru ulangan kae, ulangan sinaune nek pesarep ulangan. Oh iya ya, mong nulis. Maka jane supaya iso memahami iki kudu nganggo presentasi kok. Diucapke nganggo visual ilmune kuwi mau kaya dene dalang kae. Ngono ya, Truk. Lah iki metode ngono dienggokke ning nggon sekolahan-sekolahan iki apik, Truk. Presentasi lho. Iso presentasi lewat sarana wayang, misalnya Semar Gareng. Ana iso langsung di depan kelas. Ana ngarepe kancane dhewe presentasi lho. Giliran kabeh murid kudu nglaksanakake presentasi kuwi mau. Lho kuwi nek arep kepengin minat bacane menjadi meningkat, ya kudu metode kuwi sangat ampuh, Gong. Lho nek wis seneng sinau, wah berhasil wis maca buku ki wis dadi kebutuhan, wis dadi kesenangan, wis ora dadi beban ya Gong, wis dadi hiburan malahan. Oh, sebab kuwi engko akar presentasi di depan kelas ning ngarepe kanca-kancane dhewe dibijeni karo Bu Guru, Pak Guru. Lho. Mesti sinaune tenanan, minimal isin nek legak-legu lho. Ning suwe-suwe sinau bareng wis berhasil, lho kok penak men iki. Jebule bareng sinau tenanan iki iso menyampaikan lewat visual iki kok nyenengke. Akhire wis sinau wis rasa dioyak-oyak. Tegese mencari ilmu wis dadi kebutuhan. Ngono ya, Truk. Wis ora golek biji tok utawa hanya ingin mencari ijazah, golek gawean tok. Ning wis seneng karo mendapatkan ilmu lah kuwi, Gong. Iki perlu ditingkatke tekan ngono kuwi ya, Gong. Secara umum. Ngono ya, Truk. Umpamane iki iso ana hebat ya, Truk. Lah iya. Tegese iki ana peningkatan kualitas pendidikan, jebule ya kudu ana metode baru sing efektif. Tegese iki iso meningkatkan kemampuan otak. Ya, awake dhewe mbiyen ora kok kemampuan otak iki mong ora iso meningkat. Ya ning wong sebab wong sekolah iki biasane iki otak iki saka ngomah dhewe-dhewe iki kadang kok beda kahanane. Ana ndelalah keluarga iki sing lingkungane kebiasaan mengasah otak iki ndelalah kok iso akhire otake meningkat. Ning kala mangsa iki ya kadang tidak ideal untuk meningkatkan kemampuan otak. Oh iya. Mula nalika ning nggon sekolahan iki kemampuane dhewe-dhewe. Ngono. Lah mula ning nggon sekolahan iki kudu disestandar, Truk. Akhire artine apa kudu ana proses meningkatkan kemampuan otak maksimal tumraping pribadine dhewe-dhewe lho. Ngono iya, Truk. Memang ya kadang ora padha kemampuan maksimal saben wong ini lah wis dimaksimalke iki nganggo sistem kemampuan meningkatkan ya Truk kemampuan otak kuwi mau. Metodene piye, Truk? Warna-warna mula iki kanggo PR. Tumraping pendidikan iki piye carane supaya bisa meningkatkan kemampuan otak para pelajar murid sing ana sekolahan kae ya, Gong. Dadi aja nganti nek sing ranking 1 terus. Bareng sing ranking kari dhewe ya ranking kari dhewe terus. Ya iya. Pengalaman sekolah iki sing ora pas awake dhewe kuwi mau. Ngono ya, Truk. Iki mau ora ketang sithik, Gong. Piwulang. Oh iya, sing tak sinaoni, ayo nderekke ndara iki lak ya ora ketang sithik iki ya entuk pelajaran-pelajaran. Mula iki tularke karo Kang Gareng karo Bagong. Wah iya le kena nggo sangu. Pancen nek ora ana ilmune iki ya catho-catho. Ketoke sepele ilmu iki nek ora dingerteni iki iso dadi keliru. Ngono ya, Gong. Wah iya, Truk.
Coba ya kuwi engko tak tularne karo liyane supaya iso dienggo sangu sekolah kuwi mau. Lah iya. Tur meneh kuwi nek ngerti ilmune iki ora ngilangke wektu kok, Gong. Efektif, efisien oleh belajar kuwi mau. Ngono ya Le. Ya kuwi Kang Gareng. Plungsu-plungsu ora ketang sithik. Ngangsu kawruh ngudi undhake ngelmi, wimbung undhake kawruh sak gaduke. Ngono ya Truk. Semene sik ya Kang Gareng, Gong. Iya Le. Iya Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.